Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Bi husni hadhihi niyyah li ibtigha'il ulumi nafi'ah wa ibtigha'i mardatillahi ta'ala wa rahmatihi fid dunya wal akhirah. Biwasilati wa barakati ta'alumina hadza tafsirul Qur'an. Ya Allah waqdi hawaijana wastajib ana ya Allah. Wasul khusus limu alif hadzal kitab. Nafa'anallahu bihi wa bi ulumihi fit daraini amin. Ya Rabbal Alamin bi barakatil Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Wa inna ma'arodat lan angin pestine ngarepake sapa Zulaikha ayus jana yen to dikunjara sapa Nabi Yusuf yauman ing dalem sedina au akola utawa luwih sethithik ngala sabili takhfifi ing atase dalan takhfif ngentengake utawa nguwatirake. Wa amal habsa anapun utawi ngeker ya ngunjara kuwi mau atau wilakang suwe falayuk baru mongko ora ditembungke apa ngunjara suwe nganhu saking Nabi Yusuf bihadhil ngibarati kelawan ikilah tembung. Bal yuqalu balik den ngendikaake yajibu wajib apa ayat jengala yen to utawa ayu jengala yen to digawe sapa Nabi Yusuf digawe minal masjunina setengah saking golongane wong sing dikunjara. Dasar cinta ya dasar seneng. Makane Zulaikha niku kepengin banget nek Nabi Yusuf niku dikunjara ya paling suwe sedina wae. Lah ya wong tresna kok nek iso ki dikunjara wae paling suwe mengkur sak yauman sedina wae. Syukur luwih sethithik. Dadi sak jam. Kur kon ngungak kunjara. Luwih sethithik saka sedina. Lah kok karepe Zulaikha iki kon ngunjara sedhelok nek iso ya ming sedina wae kepara kurang karena nang ati duwe rasa khawatir kok ya jenenge wong tresna iki engko gek mah lara nang kunjara
Apa meneh nek ngantek suwe nek kuru elik. Lara kuru elik. Yes. Gek kuru nyadi ireng. Aduh. Yes. Nyadi ireng kuru. Plonga-plongu. Mulane le nembungke Zulaikha niku ora kok dikunjara sing suwe. Ora ngono kuwi kok ya karang kunjara iki mingkur getak sambel nggo pencitraan ben kesane sing bener ki Zulaikha kesane. Nek Nabi Yusuf dikunjara ngono kan berita sing semebar Yusuf cetha salah wong dikunjara. Ning aja suwe ngono. Mula ora ditembungke nganggo kunjara sing suwe ben kapok. Ora kok ya. Ini piye kunjara kok sing suwe. Mula ming arep golek pemberitaan ning jaba nek Nabi Yusuf ki salah saiki wis dukung ning kunjara ming ngono kuwi. Kaya wong Indonesia ora ngono kuwi. Nek salah keconangan gampangane korupsi neng pengadilan diketok palu, dihukum, dipenjara, ngono kuwi. Suwene 12 tahun. Ning ya ming mlebu dela terus di syuting-syuting wo mlebu tenan, wo dikunjara tenan. Ning bar kuwi wis metu meneh kok ya. Iki kanggo pencitraan men supaya seolah-olah hukum ki mlaku, seolah-olah pelaku maupun oknum ki dihukum. Ning ya terus metu iki jaman Yusuf biyen ya ngono kuwi ben ning jaba ki seolah-olah Yusuf salah murang tata karo Zulaikha terus dikunjara. Lah beritane ning jaba ora dikunjara ning bar kuwi ming dili terus wis kok ya. Ayo nek seruing-seruing kae ndi koruptor miliaran, koruptor triliunan kae wis ilang gambare ya arep oleh muni vonis 12 tahun, vonis 15 tahun ning nyatane ndi gemjeng-gemjeng. Yes, bojone Sandra Dewi iki triliunan kamu kok wis keconangan wis vonis ora mungkin diberitake diketoke itu ora mungkin kok ya sing arep nyuting sing arep beritake ya lagi arep mangap ya jejeli dhuwit ra iso mingkem set ngono ya ora iso ngono kuwi main nang ngono iki main nek nang nggone dhewe nek iki sekedar hanya pencitraan dua tujuan le ngunjara Yusuf ki karepe ben supaya ana pemberitaan ning luar nek Yusuf salah terus dikunjara minggu pencitraan ngono kita ning ora suwe ya ming sedina kuwi ning rak ora ngerti nek kuwi sedina wong terus didelikke meneh kok. Kedua, iki khawatir kok nek kesuwen ndak Yusuf ana apa ta apa. Masalahe Zulaikha niku cintane yo ngantek 180 derajat tenan. Wah blutak-blutak lober-lober kok iki. Cintane iki lober-lober kae. Ngantek kaya wong kenthir anggerane gemremeng. Ora ana sapa-sapa wing gemremeng. Wis. Wong lagi masak nang mburi kok unine iki lagi ngopo Yang? Wah lah ya. Tobat iki pokoke jan tobat.
Wong tresna, lah beda wong ra tresna. Ra tresna ku mbok wis ben urip ben mutar ben. Wong ora tresna kok. Tenan wong ora tresna ki wong aja kok pengen ngerti kahanane piye, ngaruhke kowe ora nek iso ki malah aja ngantek krungu kabare sih. Aja ngantek krungu kabare. Mula ketok nek jenengan paham tresna ora tresna ki ketok. Nek wong tresna ki selalu nek adoh kae selalu ingin ngerti kabare, tidak mutus komunikasi. Nek rase tresna niku wis pet ilang komunikasine, ora pengen ngerti lan ora pengen dingerteni. Wis ketok nek ngono kuwi. Mula bapak-bapak sing nom-nom ki nek adoh kok ternyata nemu kahanan ngono kuwi, ilang ora ana kabare, ora pengen ngerti, jenengan jajal istilahnya nyambung utawa ngaruhke we ternyata dijo. WA centang loro ning ra dibuka. WA. Iki centang loro we ra dibuka. Wis ngaruhke ning jan ora ana respon dijo. Wis kuwi iki sakjane wis ra butuh jenengan. Lah kok jenengan kok le ngatek wae. Wong cetha wis duja kok le ngatek wae mbok ya wis. Kok le telatin. Wong cetha wis duja wis ra diajeni wis ora ana harga nilainya mbok wis eleh berharap apa nek cara doyak ngono berharap apa nek Yusuf iki cetha sing doyak Yusufe lha nek kaya jenengan iki disampar-sampar jiko wah kaya bata tugelan ngelih we pergo sikil kok le wong lanang ora aji timen. Mesakake wong njaba kae iki wo. Wah widodari ra ndek kayangan ku akeh banget. Widodari ra ndek kayangan kae. Nang njaba-njaba kae 150 we SMA. Aku mung delok nang Facebook kok. Walah jenengan iki ndek handphone ning ora mundhak ilmu. Nang Facebook iki wani saiki transparan do tawa-tawa ngono kuwi. Tenan nang Facebook iki kowe lah kendel-kendele ra elok-elok. 150 kok SMA iki ra elok. Mula kula aturke widodari ra ndek kayangan ngono. Mutur yo num-num bening-bening kae ora ting jemblek ini. Nggon foto kuwi. Mbah buka Facebook to nek ora ngandel kuwi. Lah nek kula ki duwene aplikasine ming WA karo Facebook lah. Aplikasine iki ming WA karo Facebook. Nek liyane ora tak dong. TikTok kowe ra duwe. Dadi ora tak aplikasi ndak marai keset. Ndelok TikTok terus ngono wis ora mingset kono linduwe ra ngerti. Mah kentepan blandar ndase modar iki kumanan. Cek posisine ming modar ndelok TikTok. Para Dondrawasi nek iso ki mati ya mati pas apik nglakoni apik. Nek wong wedok ki mati pas asah-asah kuwi cetha swarga, mati pas umbah-umbah kuwi cetha swarga karena Kanjeng Nabi ngendika ngono kuwi, mati pas dolanan handphone waduh. Wes.
Ning nek mikir mati lah kaya jenengan iki ya dasare kaya-kaya ora arep mati kok yo. Wong cetha arep turu nguntal budrek kowe ya kaya ora arep mati kok. Terus wis ngletak ngene iki lho, wis ngletak ngene yo ndelok handphone kok. Dikaroke karo keluargane lah kok yo ming ngletak. Wah cumleng tenan aku gek iki bar nguntal budrek. Lah gene iki bar nguntal budrek. Iki kudune mikir wah iki ngletak posisi lara e. Di Moro Kidul wingi 17 tahun mati. Budi. Lah saiki malah diteruske 16 tahun berarti adine kuwi ketok. Umure lho maksudnya adine. Wingi 17, saiki 16. Gek jenengan wis umur semono anggere arep turu nguntal obat. Kok ya ora persiapan piye carane iki engko nek aku wis bar nguntal obat ki iso mari iso mati. Dene dok. Lah iki kudune aku pas apik aja ngantek pas elek. Men duwe derajat husnul khotimah. Diangkat bandosa menyang kuburan ki kuburane wis pading jembar kae. Pikirane iki kudune ngono kuwi kok ya lah piye-piye kaya ora kenal pati kaya arep ra mati kae. Padahal kowe nglirika kiwamu ngijroke ning sandingmu kuwi. Medeni wong sing urip iki. Mula nek saya gandeng jenengan pengen husnul khotimah ki mbok sekecil apapun nek apik iki kula tandangi golek berkah Allah kula tandangi. Mbuh wangun mbuh ra wangun nek apik kula arep. Mbuh wangun ra wangun wis. Lha waton dalap ming perkara cilik. Jeroane anak tiba dipeme. Kamangka tiba kena angin nang dhuwur gendeng ngono tiba. Wah iki ngamal apik sih. Tak goleke etel, dibetel. Lah ya ora adil to wong tiba ning sen. Tak goleke etel. Tak etele iki ngamalku. Kula mung mikir ngeten niku. Sapa ngerti pas ngetel njlunguk ngetel njlunguk gubyang. Nah, ki apik iki malah cetha. Ketoke grombyang awake ning jiwane langsung tampane widodari. Semlehok wae. Yes. Gue ora pecuca-pecucu. Kuwi baru pecuca-pecucu. Ompong kowe kemayu wae. Tobat ini. Nek Zulaikha niki saking tresnane ya piye carane ling ngiguh-ngiguh ben supaya Yusuf ki ora pateka kena bahasane kena piloro. Upamane ning kunjara ya wis delo wae aja ngantek suwe. Mingkur golek nama utawa golek tembung wae. Qala hiya rawadatni an nafsi. Nah, Yusuf terus ngendika. Kala ngendika sapa Yusuf, hiya utawi Zulaikha iku rawadat. Iku rawadat ngruda peksa sapa Zulaikha ni ing ingsun ngan nafsi saking awak ingsun. Aku ki ora kleru, aku ki ora salah. Sing ngruda peksa ki Zulaikha udu aku. Zulaikha memang omong karo bojone, nek jenengan bojo wadon arep diperkosa ki apa sing kudu jenengan lakoni?
Kuwi Zulaikha omongane ning sing ngruda peksa ki Zulaikha ning aku dudu kok aku. Ngruda peksa ning Zulaikha mula iki pengendikan pembelaan diri. Nabi Yusuf bela diri. Iya rawadat ningan nafsi. Walam yakul lan ora ngendika sapa Nabi Yusuf hadhihi ing iki ayat walatil kalanjora mangkono-mangkono li farti istihyaihi krana mligine ngrasa isine Nabi Yusuf. Wa huwa utawi iki pengendikan utawa ngendikane Nabi Yusuf iku adabun adab hasanun kang bagus haisu ata sekirane tadi haisu ata sekirane nekani sapa Nabi Yusuf bilafdil ghibati kelawan lafat ghibah. Walam yakun lan ora ana sapa Yusufu Nabi Yusuf ora ana iku yuridu ngarepake sapa Nabi Yusuf ayah taka. Iki ayah taka yen to istilahnya mencabit-cabit. Sapa Nabi Yusuf sitraha ing tutupe utawa ing tutupe pakaiane Zulaikha. Walakin angin tetapine lima krono barang latohot kang istilahnya kekeplak apa ngirduhu harga dirine Nabi Yusuf ihtaja mongko butuh sapa Nabi Yusuf ila izalati hadhil tahamati maring ngilangi ikilah prasangka utawa ikilah tuduhan ngan nafsihi saking awak dhewe Nabi Yusuf. Fasarraha mongko dadi jelas utawa jelasake beber sapa Nabi Yusuf bil amri kelawan perkarane waqala utawa faqala mongko ngendika sapa Nabi Yusuf ngendikane hiya utawi Zulaikha iku talabat nuntut sapa Zulaikha ni ing ingsun lil muwatati kedue muwatah kedue istilahnya nekani dhek. Iki jalur ceritane ayat ngono kuwi. Mula cukup ngendika sing memaksa diri saya ki Zulaikha bukan kok saya. Nek wong umum wis mesti doma itu ora masuk akal. Wong wedok kok maksa wong lanang ki ora masuk akal, apalagi blegere Zulaikha sing kaya ngono. Ora mungkin Zulaikha sing semulu secantik itu kok maksa wong lanang ora mungkin. Malah kepara mbok kabeh wong lanang mesti tertarik, kabeh wong lanang mesti kepengin. Nek ra ngentel tekano ning ngaji esuk. Wah. Kabeh lanang sing ngaji esuk kae mbok nek ra kepengin. Iki. Wong mesti kepengin. Kiyaine sikik dhewe. Lek kepengin iki sikik dhewe. Saking ayune kok yo. Enggak kesikian liyane. Kamangka nalika nyerak wis mesti ditolak. Mesti ditolak. Kowe iki ngopo reka-reka. Mbel gedes wah. Ora level nyerak-nyerak ki ngopo. Kok mbok milih santrimu sing jos kae mrene ngono kuwi. Mesti milih santri sing dhuwur. Aku mung muni gedhe dhuwur ora. Ora nganggo lemu lho iki mau.
Nah, makane niki diterangke ora mungkin lho. Nek ngantek Zulaikha sing memaksa. Nabi Yusuf ngendika ngono kuwi sekedar ngendika enteng, ora ngendika sing aneh-aneh. Niku niate mengkur dinggo anu istilahnya dinggo ngresiki rasa isine le disen-isen. Ing atase beliaunya disen-isen nganggo diberitake seperti itu ra isin to. Wong jujur wong anusan sing diberitake ngono. Iki dinggo ngilangi pemberitaan kuwi karena isin. Lah ini jenenge bagian tata krama adab sing bagus ki ngene iki. Jenengan dituduh itu membela kebenaran, ora nuduh balik. Ane nuduh balik iki ana watak jenenge pendendam utawa dendam. Ini bagian adab sing ora apik, akhlak sing ora apik. Urip ki aja seneng sok nuduh balik utawa mbales niku rasa. Semua kejadian niku dicermati dadi pelajaran men supaya njedul tata krama sing apik. Kok kejadiannya ngene dicermati dadekke pelajaran. Karena guru terhebat itu adalah kahanan sing ngenani ning kita. Nek kok suarane wong kuwi rung karuan. Rung karuan ditampa. Apa meneh le nyuara nyente-nyente ro merot-merot. Memeng nampa swara kaya ngono kuwi. Le omong nyente-nyente merot-merot, kok dar-dar kae. Iki kurang iso mengena, kurang iso temanjem ning jero ati, tapi justru kahanan kuwi sing didadekke guru hebat. Menjenengan luwih wicaksana, luwih arif, luwih apik, akhlake luwih saya apik ngono. Lah wong urip ki regane paling dhuwur nek duwe akhlak apik. Allah niku paling seneng terhadap orang sing senajan to ibadah mahdoe niku pas-pasan, ngibadahe pas-pasan ning akhlake apik tur lomo. Iki sing paling disenengi Gusti Allah iki kuwi akhlake apik tur lomo. Sing paling parah ki akhlake bosok. Cetil ke orang ibadah. Wes iki ming batang urip-uripan. Bagi dia sendiri bukan bagi orang lain. Bagi dia sendiri karena memang membawa diri blas ra guna donya akhirat, membawa diri ming dadi sing cilaka nek wong liya no problem. Wong liya ora gagas sak karepmu wong kuwi uripmu ning kowe iki ngrugekke awakmu dhewe. Karena ora iso ngregani awakmu, ora iso mulyakne awakmu, ora iso nyelametke awakmu. Dengan le kowe akhlake elek, dengan le kowe cetil, dengan le kowe blas rangi dia mari mati mung golek duit mulai turu mangan, bar kuwi golek duit meneh mulai turu mangan. Duit nggahke ngantek bapak mbokne njaluk kowe ora dikeki. Wes kene kowe butuhe akeh padahal ming dinggahke. Ning nek njaluk mbok aku njaluk dite. Ora njaluk nek mbok aku tang dite 50 wae. Kene kowe butuhe akeh. Ming ra dikeki padahal ora butuh ming dinggahke. Malah digrenengan ben tak tukokne emas engko ndak ming dungkrek simbok ngono wae. Aja iki nyontohke wong ngarep-ngarep iki juga. Iki nyontohke wong ngarep-ngarep kuwi. Wis. Jenengan iso bayangke urip kok ngono kuwi. Iki nek ditari lah kowe urip ki arep tok go ngendi, arahan uripmu ki arep tok nggo terus awakmu ki arep tok gawe piye. Dirasa-rasake tenan ngene iki awakmu ki arep tok gawe piye, ora ana makna akhirat, ora ana makna ibadah. Ha iki kok janes ming gejlomprong. Sak tuna-tunane wong terus ora makna blas ya. Mula selalu nari awak diri kita, aku ki urip wis umur seminar tak go endi ta awakku ki. Nek nggon mati cetha iki kok.
Lah kira-kira bagaimana kebijakan sikap saya? Ditari neng awak iki ditari, kok ndak mengkur rugi dhewe jenengan. Mula kahanan-kahanan iki dadene pelajaran supaya iso ngeterke jenengan dadi wong sing saya dewasa. Dadi wong sing akhlake mundhak apik, sabar. Mbut gawe monggo ning cak-cakan hasil iki ya ora kok cethil. Wah, istimewa tenan. Allah seneng padahal ibadah mandhoe jan ming salat fardhu tok gampang. Poso yo ora tau, dzikir blas. Angger salam klepat. Ning istimewa lah kok kowe ora tau dzikir salam klepat. Selak tandang liyane. Selak tandang liyane wong iki ditunggu gawean liyane. Lah tandang apa kok tandang liyane iki? Gaweke teh dekokan bapak. Bekti neng wong tuwa jebule. Dzikir sunat bekti neng wong tuwa wajib. Mula ya ora wiridan bar salat jebul selak kesusu gaweke teh tubruk bapakne. Ya teh dekokan iki tak teh tubruk kuwi. Gak nggo coglok lorek-lorek kan. Wae dibawake ngono wis dina sewengi agentek. Dina sewengi apa meneh nganggo gula utuh. Ning ya wong tuane nesu. Lah ya awake dhewe kadang kala ora duwe program kuwi kok ya dadi ampang, urip iki ampang. Beda karo Yusuf nyikapi kahanan ngene iki aku tak ngene. Lende kebijakan aku tak ngene iki karena akhlake apik. Bapak-bapak niki dedreg karo sing wedok rada padu. Wong meneng. Bapak-bapak iki meneng. Kenapa ora kok kalah, ora kok wedi? Ning trimo ngalah men ora rame. Ha iki berarti le meneng didasari nganggo mbangun akhlak sing apik. Itu kan iki kena. Aku ki ora kalah, ora kok wedi lho ngopo to kalah. Wong kae iki tak antil pisan kowe gledak sih. Umpamane ngono lho. Upamane ning aku ki ming pengen supaya suasana nyaman, suasana asik, kono dhewe hidup ora merasa tertekan. Makanya aku tak terima meneng, terima alian, terima ngalah. Engko nek isih rame, ayo langsung denggokke rembuge. Iki arep mangan apa iki ayo. Istimewa. Kuwi jenenge akhlak apik iki ngono kuwi tenan. Mula nganggo lafat-lafat sing sekirane iki ora ngrugekke siji karo sijine. Sing lanang mulih bledhek jebul sing wedok isih turu urung gaweke wedang urung gorengke ndok. Padahal mulih bledhek mak tratap ngono sing wedok mulih to walah rajan wis jebul wis setengah 5 diapura tenan lho Pak aku. Iki sing wedok wis akhlake apik. Nyatane nganggo tembung diapura tenan aku. Wis mulai sing wedok ngelekasi akhlak apik ngakoni klerune le jam mulih kerja sing lanang dhek turu. Lah sing lanang ngimbangi ora apa-apa lah iki mau ki aku diampirke kanca wis ngombe ning kono sih. Iki aku mau diampirke kanca wis ngombe ning kono. Dilalae kopi enak banget lho muni kopi Medan karo Sumatera Utara sing keli banjir liya lho. Iki dadi ana kopi keli digaweke. Mula campur lendut iki mah. Iki nek akhlake kabeh apik asik. Sing wedok ngrasa kleru njaluk ngapura, sing lanang ning nglerem-ngleremi iso dadi lerem tenan. Wah, iki ya ming conto tok nek nyatane iki ora. Ming conto kok iki.
Timbangane mung ngomong tok ra kasil mbok wis wayang. Wis niki sik wis ben ayo padha-padha bareng-bareng bangun akhlak seperti akhlaknya Nabi Yusuf. Insya Allah urip itu jangan benar-benar punya harga, punya makna, punya calengan amal soleh sing akeh banget, sing sekiranya Allah mencintai kita, Gusti Allah bakal mulyake kita dunia akhirat. Amin ya rabbal alamin. Ila akhirih wallahu a'lam walhamdulillahirabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.